dahare nopo ya sewantenipun kok. Wah, Jan. Biasane kodhok, Mas. Wis aku ora ngomong lho ya. Kodhok sing cilik ke lho. Kodhok bangkong niku to ki. Sing marahi suarane mak kleket kleket kleket. Iya. Monggo. Kagungan garwa sewantene pun saya kados ngeten iki nek raremen iku mokal kok nggih. Matuk dingu. Pokoke Mas, nek urung mati aja dikubur nek ndek bojo ngene iki nggih. Ya, rasa kesusu. Wong duduh-duduh sing taun 2019 iki kok akeh banget. Akeh. Kare milih sing duwe mobil Avanza apa sing golek pasaran Mas ki dipepek suarane. Karepku ngen diundaki, Mas. Rumangsaku jare job tanggal 7 batal apa salah informasi? Kae batale ora karo kene. Oh, ngoten. Mangga. Yen cedhak tansah mulai. Mbok yo biasa wae, rumangsaku leres diongkak-ongkek ongkak-ongkek. Lho, Mas, nek ndek bojo lemu kuwi kelebihane ya ngono kuwi. Pinter ngongkek niku wau. Oh, ongkekane, Mas. Biasa mangan isi dondong dadi ongkekane nggih. Heeh. Mangga. Sito ase nano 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 tepi wajib sido asih beraya kapurwan bo mereka kula tujuaken kula kitunaken ingkang hamengku gati Bapak Sugiyarto sekalian garwa sak keluarga nggih Pak nggih. Nggih. Mugi-mugi saged kangge jambi sayah jawa pas mlipur. Ya ndut di lebokno. Aku kang setya setuju. Oh,
Mbak Harni? Pripun, Mas? Jelas nada nggih pos senggakane pripun biasane kok ya. Lali to jenengan? Lali aku, Mas. Madyang mul. Madyang mul. Oh iya, nek suara dijak ya ngene iki lho, Mas. Nggih, niku senggakane pos ciri khas campursari. Jelas nada. Jenengan ya apal langsung. Kulno dinggo sajake. Mugian tuk berkahing widi Campur sari jelas nada makaryo sarengan nuning video syuting cerah foto tatan kandun makaryo sarengan sound system Purboyo ugi live streaming sesarengan cerah foto video syuting turi-turi putih diajak dadi tahu sing dikasna jelas nada tuh gimana ngertos nggih kompak ngetok-etok nek tiap bulan iku latihan bareng kur tua Yanto berkahin